Den kula dipun tenggo Den. Ayo paman aja kesuwen paman.
Ratih kula nyuwun ngapunten. Kok patu kok wangsul mriki kiambak lajeng garwa kula Kakang Kebo Kenanga wonten pundi? Aja kuwatir. Kakang Kebo Kenanga wektu dina iki slamet ora ana alangan siji apa. Nggih menawi kados berkat syukur pangayu bagya. Lajeng wonten iki atos napa? Lah iki mangene, wektu dina iki garwamu Kebo Kenanga lagi nampa tugas negara. Lagi nampa tugas negara. Lah iki pun paman iki mundi dawuh supaya mboyong kuwi. Lho. Opat kula menika menapa kowe ora luput, ora kleru nanging malah kepara bakal disengkake ngaluhur. Laripun ngatus pundi? Aja kuwatir. Sing baku wektu dina iki pun paman iki mundi dawuh ana ngarsane Kanjeng Sinum Sultan Trenggana supaya mboyong jeneng sira. Bab perkara kepiye-piye pun paman iki mangerteni mengko ana kraton. Piye? Mereka terus mengatakan kula ngomong derek ngomong lah nek ngono gampang. Mula suwi datang ngenteni opo ayo wektu dina iki budal menyang kraton Kasultanan Demak Bintoro. Suami kula deraken.
ingkang suwan nggih. Ya mangan patih Wonosalam. Sajake entuk gawe mboyong Nyai Kebo Kena mono niki menika kula badhe pasrahaken dhateng Pak Buko. Kula ingkang suwan sinuwun. Ya Nyai Kebo Kena saderengipun kula ngaturaken sembah bekti wis tak tampa tibos padha-padha. Dados no kaget manah kula penggalih kula wonten dawuh menapa Kanjeng Sultan. Lah iki mangkene ya Nyai Kebo Kena aja kaget. Anane jeneng sira tak timbali ngamarang ngabiyantaraning ingsun. Menawa panjenengan ingsun kuwi ngersakake marang jeneng sira kira-kira gelem apa ora. Tobat. Paduka menika kados pundi paduka menika nalendra gong Binathara. Lah kok badhe ngersakaken kula. Ora dadi boyo pangapa. Yen kowe gelem bakal mulya uripku ning kosok baline. Yen kowe nolak ora gelem paripaksa kowe bakal tak leboke pakunjar tak siksa. Batu ampun mekaten sinuwun. Kula menika garwanipun Kakang Kebo Kena ora dadi masalah. Aku ora gigri kulo salombo. Nadyan to kowe mung bojone Kebo Kena aku ora gila. Kepiye? Menawi kados mekaten kula namung nderek nanging kula menika nyuwun bebono. Kowe manut ning njaluk bebono ngono iki. Apa bebanane Mas Pices Raja Brana boten? Bumi Demak Bintara sak sigar semangka boten. Nanging menika mbok menawi nggih, mbok menawi benjang anggenipun kula menika nggadahi keturunan. Minjang putra kula menika saged ngempil kamardikan wonten ing Demak Bintara mriki. Oh, kuwi enteng. Gampang nek mung ngempil kemerdekan ana Demak Bintara ora selak gampang. Kula kang saka kuwi ayo wektu dina iki manut marang panjenengan ingsun monggo kula dheraken. Iki bakal lakon. Nyai Kebo Kena mlebu ana kene. Mengko yen Kebo Kena bali bojone ora ana ora ngamuk loro-loro atine nyiksa marang jiwa ragane mati. Oh. Mriko napa mangke boten dosa. Dosa mengko disangga bareng-bareng. Kula boten derek-derek. Kowe sing jemput. Kowe sing jujukake. Wah, wis lah. Ayo. Larang jatuh. Oh.
wujute pari rondo lawen kang mawarna kok ora bisa entuk gawe iki lak yo mirang-mirangake paman. Lah lajeng kersanipun sampeyan tinimbang kaya mangkono luwih becik aku ora pengin nyawang soroting surya wae paman. Bocah sabar sungguh. Sabar wis temen sidonge. Iki kaya ngene kaya niki kaya niki. Sampeyan niku rek yo ngerti agama to? Iya. Wong sing jenenge wong mati bunuh Kediri kuwi ora bakal diterima, Dek. Kuwi ora menyelesaikan masalah, menambah masalah. Lah terus lah yo aja kaya kuwi wis kepriye carane kaya ngono digati lah. Digati nyangen di paman aku paribasan mlebu lenging semut lak-lakane naga kuwi durung tau ngerti, durung tau nemoni. Juriyen kaya ngono kuwi aku kepiye, Ger, aja kaget aku kang teko, Ger. Kanjeng Rama Sunan. Menika kados Kanjeng Rama Sunan Kalijaga ingkang rawuh mriki kula ngaturaken bekti kula Kanjeng Rama Sunan. Iya. Kebo kenanga ngaturke bekti tak tampa. Wonten dawuh menapa Kanjeng Rama Sunan paduka merpati dhateng kula. Aku mangerteni yen jeneng sira kowe lagi nandhang bingung bilulunganku nggih kaluhuran. Kula menika ngundi dawuh Kanjeng Sultan Trenggono supados ngupadi wujudipun pari rondo laweyan ingkang mawarna Kanjeng Rama Sunan. Napa paduka Kanjeng Rama Sunan mangertosi wujudipun pari rondo laweyan menika? Astagfirullah. Ger kebo kenapa wonten dawuh. Jeneng sira kuwi pinter nanging dina iki jeneng sira kowe kakusan. Lho, sebabipun mangerti ya Ger. Sing dawuh goleki pari rondo laweyan kuwi sapa panjenenganipun Kanjeng Rama Sunan Kudus. Pancen ora biyen ora saiki tumindake kok isih ngono wae. Tak jarwani aja kaget ya kula wonten dawuh. Monggo kula badhe pengin mangertosi napa sejatipun pari rondo laweyan menika Kanjeng Rama Sunan. Lah iki ngene. Pari rondo laweyan iki mung tembung sanepa. Pari kuwi lambange dewane pangan ya kuwi Dewi Sri. Dewi Sri iki wadon muni nggih. Nah, kuwi terus rondo. Pangancane kuwi riko ngerti rondo ala yo asal. Yo ahli ta, Den. Rondo niku wong wadon sing wis ora duwe bojo. Ah, bener. Lah,
rondo ki wong wadon sing wis ditinggal sing lanang. Lawean kuwi sapa sing butuhke utawa sapa sing arep nyilih sing ngarepake ya bisa nganggo. Berarti wong wadon sing ditinggal lanang umpamane nganggur kena ditinggo niku Den. Iya aduh paman. Sunan menika lajeng kados pundi Kanjeng Rama? Sing sabar, sing sareh innallaha masabirin. Wong sabar kuwi kekasih Gusti Allah. Weh, ngerti ora riko? Lajeng menika kados pundi? Lah iki ngene. Tegese kowe kuwi dijlongkrongake diapusi mengko bakal ana sing milik marang garwamu bojomu. Astagfirullahaladzim. Lah kok kaya kuwi. Mongko demak niku wis kocap kondang kalau nggon pati Den. Lah bene kok isih ana kelakuan kaya kuwi. Kuwi rak mung kondange ning kelakuane ya padha wae, Kang. Berarti termasuk sampeyan. Ya siji beda. Aku saiki wis salim mangan. Wis salim, wis ora reko-reko bab perkara kuwi. Mung butuhe katentreman, ketenangan. Oh, ngaten gitu. Iya. Lajeng kula kados pundi Kanjeng Rama Sunan saiki ngene. Kowe bali yo sebab mbok tekano ngendi kowe ora bakal nemoni sing wujude pari rondo lawean iki ra ono. Baliyo menyang pengging apa mengko sing bakal entuk utawane dadi kedadian dadi cobane uripmu nggih pun inggih ngestoaken dawuh Kanjeng Rama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kaya-kaya wis sawetara wektu kurang luwih udakara setahun mapan ana ing kraton Kasultanan Demak Bintara kene. Punika lajeng ngrasa paduka kados pundi tak sawang wetengmu ya wis gedhe. Menika mangke kados pundi menawi Kakang Kebo Penomo menika duka aja kuwatir. Aku kang tanggung jawab. Mula kaya-kaya wektu dina iki kowe kudu bali menyang papan sekawit ana ing dukuh penggih. Mekaten iya. Nanging paduka ampun ngantos ngliraken janji paduka. Mbok menawa benjang lair micil menika paduka kedah ngemotaken lare menika mekaken wonten mriki. Iya. Pun Kakang ora bakal selah tak eling-eling. Menawi kados mekaten kula badhe numpang paman mati wonten dawuh. Balekno menyang pengging ngestakaken dawuh.
menawa seprono seprene Mas Padhake pengging iki aneh ora nggih Den lah kok bisa rong jenggut kaya iki ya Den lah mula kuwi Paman kok aneh banget ing atase ning omah kuwi ana wong wadon iwa dene latar kok kaya mengkono jero omah kursi lincah kok del nyawang lebu janjane kepiye malah enak-enakan turu Paman diajeng pun kakang wis bali diajeng tangi o diajeng bakopi nyuwun pangapura bab apa klerumu apa luputmu apa mumpun kakang iki tak takon seprono seprene pengging tak tinggal kowe kuwi ngopo kowe nyambet gawe apa latar kaya ngono regete jero omah kursi lincah lebu kabeh ya reget kamangka aku seh kelingan ning meja kae cangkir karo kendi kae utuh ora pindah saka pakan sekawit jur kowe iki ngopo diajeng kula nyuwun yang cuma dok aku curiga dia curiga piye Paman iki bocah kok kliyen ditinggal ki pernah awake kuru kok iki kok semodo bedut Den semodo bedut yo niku ngedodo niku ya saya mungal lah kuwi tandane apa Paman oh nggih niku tandane nek wong wedok wis kaya niku tandane wong wedok metu lah iso lah kok diajeng pun kakang tak takon coba tangiyo ngadeg pun kakang tak orono niki ngesraken dewa loh bojo-bojonan pegah aku kowe iki ngopo seprono seprene iki ngopo kula nyuwun pangapunten dadi kula jelas wis ora perlu dijelasake ora perlu mundur ora ya delok menika kados pundi ora kados pundi niliki mangan boten Paman kok nyawang raine kok aku jelek tak ijolke wae kok. Bojo kok dijol-jolake. Lah wong kaya mangkono pawan. Kok kaya kono temen kowe kuwi diajeng tumindakmu kok kaya mangkono. Coba kowe kandha kang walopo kandha kang bloko. Sapa sing tumindak kaya mangkono coba ngaku. Menawi kula bloko menika kados pundi? Nek kowe bloko bakal slamet ning nek kowe ora bloko bakal pateni babar pisan. Duh, Kakang Mas. Kula badhe nangis kok. Angel. Oh
wis kangkang ben tak mentalake tinimbangane pun kakang iki isin karo tangga teparuh ing atase bojo kebo kenama wong dianggep sepuh ana ing pengging lah kok bojone geleman lah kok tak tinggal bareng bali bojomu metek kula nyuwun pangapunten wis dadi kowe kandha kang walaka kowe jujur nggonku lunga saka pengging kowe tumindak sending karo sapa mungkin kula badhe walaka kula menika dipun boyong dhateng kraton Demak Bintara piye dipun boyong Demak Bintara sing ngersake Kanjeng Sultan Bakal Sultan Kerisi aja orang kiranya dadi seprono seprene sing tumindak kaya ngono Sultan Trenggono iya mriki kaluhuran para kurang kok asu ing atase Sultan Bombinetara Demak Bintara tumindake lah kok jejeri njuriyen mangkono kuwi kepiye apa kowe ora isin karo wong atuwamu Kanjeng Rama Ki Ageng Tingkir sing rumangsa disepuhake ana Tingkir kula manjing kados pundi kula namung derek piye Paman tak pateni ampun Den ampun mesake niku kapak-kapakno ya bojo sampeyan tumindake jelahi Paman manjing menika kados pundi ibarat sekul menika sampun dados bubur lah nek sego wis dadi bubur bubure kudune dimasak digawe men sing istimewa men enak kaya niku men enak kula kados bingung saged bingung kuwi yo wis tegese mok jarak nadyan to kowe sultan nadyan kowe ratu nek tumindake ora becik nek kowe nolak ora bakal kedadian sebab sing kepiye wae lanang ngajet kaya apa nek wedoke ora gatel ora bakal kedaden ibarat aku mlebu mertamu nek ora dibukake lawang ora disuguh ora dikon lungguh ora jak ndongeng ora bakal kedadian ewadene kowe ana wong daya teko bukake lawang kon mlebu disuguh jak ngobrol ya tetep nek muni kowe wis boncengan bareng kok ora ngemek mustahil mustahil ora mungkin wong lanang wadon boncengan kono kene kok ora ndemok secuwil-cuwil ora mungkin wong kilap lah iya kamangka wong bar melek iki galak ora ngandel muni kaya lintah perkunel nek muni mambu parfum mambu apa Den parfum kok parfum wis yen kaya nang kono kapak-kapakno
pun Kakang wis ora bisa trima. Pun Kakang bakal tega mentala marang tak pateni sabar ya sabar. Pun Rama Ki Ageng Tingir. Lah niki tiwas kebeneran. Bapak ki wong tuwa. Lho kok ora basa apa? Gelo aku. Bapak ki wong tuwa. Kudu bisa ndidik marang putra-putrine. Sajake saka ngarep mulane aku demen mergo saka kasulistyane siji loro sajake kok yo kalem ayu keibuan ning coba sawangen wektu dina iki Bapak sawangen anakmu kae sawangen mana bilang lho kowe mateng nduk Niki. alhamdulillah iki mara tuwa dhuwur jengel aku nek wis nesu aja meneng mara tuwa aduh ana wong tuwa ora kajen iki iki meteng lah kok kowe malah nesu ngamleng karo bapakmu ditakoni metenge karo sapa karo sapa nggih ngaku karo Kasno Mboten kali Kasno mboten kula dalaken klebet. Lah kok ora ditoke jero kuwi nang apa? Mengson. Blesit ya. Lah jero kuwi penting karo sapa? Kula menika kali Kanjeng Sultan Trenggono astagfirullahaladzim lah kok iso mula niku Rama menika kados pundi badhe kula pegat mawon apa aja kaya ngono nggih sing sabar kuwi iki wong-wong sing wibawa wong wicaksana aja kaya ngono aja brusak-brusuk kula sakit ati kula sakit Rama lha njur kepiye iki ya wis dadi kaya ngene kepiye lah mula niku kula nyuwun pengadilan kali paduka kocap kadane to wau wis titi kala mangsa kandhutanipun Nyai Kebo Kenanga menika sampun 9 sasi 9 dina titi kala mangsa pun nang jabang bayi lair brol saking gua garbanipun ingkang ibu piye lho kok sakit tanjarane Rama kok sakit Rama lho apa wis yo ketika lolong pateni wae Bapak saya loro bareng tubuh cahaya aku.
kok saya lara bareng weruh wujudé. Mimi. Lho. Alah, gendelo Den, gendelo dudu anakku. Alah, putih koyo piye? Kok persis ablek. Lah pripun Den mandhek krono sing kelas iku bocah. Kuwi dudu anakku aku ora sudi pamane. Ampun ngaten, Nger. Ampun ngaten menika kapak-kapakno bojo sampeyan niki ya kudu anake sampeyan ora bapak. Nek aku sing gawe, aku sing ngukir kapak-kapakno aku manut. Ning iki dudu aku sing ngukir. Iki kepiye wong kok ya atus banget koyo wangken. Ora gawe ora apa kok kon ngopeni. Ah, saja koyo kuwi apa? Anakmu gak sapa kae? Ngamplak. Kowe aja anut-anut aku. Ada siji sing loro dudu. Nih tapi yo tau kan nyatane sumbel tinah koyo iki melas Den. Melas yakin. Wis wujud bocah kaya kae dipateni sama dosane gedhe. Ning ati ora nrimo, Pak Mas. Koyo ngene temen cobaku yo pangan. Kurangane opo nggonku tumindak becik. Kurangane opo nggonku lelakon apik marang kanca-kanca kadang-kadang tangga teparu Ewa dene kok kaya mangkene temen. Yen wonten dawuh. Wis kapak-kapakno iki wis dadi tulising. Iki wis dadi kodrate Gusti. Trima ora trima kudu mok trima. Ora ana bapak kok ora paring asma. Mula sing kepiye wae wong iki isih resmi bojomu, sah garwamu. Bocah iki paring ana pusaka asma, Nger. One iki Rama. Lairing Kunang Jabang bayi menika sareng kalih raos penggalih kula ingkang kaya kaseset-seset kabret-bret pramila Rama. Kunang Jabang bayi menika badhe kula wastani kula paringi asma Karebek. Sudah menjadi bubur yo iki bocah yo diopeni wong kanu. Nah. Iki wis dan saiki wong sampean ora ngaku kaya ngopo wong sampean kuwi ngarani apa jenenge? Ngarani anak. Ngarani anak kepiye? Maringi asma lah iya. Nah kuwi yo kapan-kapan kuwi tetep anake sampean kaya kuwi Den. Yo ning kapan-kapan paribasan 70% orang nampa sing 30% nampa Kang. Lah kok jar persen-persen. Iki kok koyo Pak Tresno. Lah nyatane dudu anak turun tegak turun kuwi wis ora apa-apa, Nger. Kebo kenapa? Nuni nggih Rama. Sak menika pegel penggalih kula sakit ati kula. Kula badhe gugat nyuwun pengadilan wonten Demak Bintara. Baper kawis Karebek monggo kula mboten badhe nderek-nderek. Lho, aja kaya ngono, aja nekat kaya ngono mboten. Samangke kula pasrahke dhateng Paduka kula samangke nyuwun pamit badhe gugat wonten Demak Bintara. Ya wis.
Kepiye wae nyatane kowe iki lara ora bisa nampani ponang jabal bayi. Iki tak bawa menyang bumi tingkir. Besok umpama gedhe uga bakal tak paringi pusaka asma Joko Tingkir. Monggo kula badhe nyuwun pamit dipun beto lari menika kula badhe nyuwun tedhak wonten ing Demak ingkang atos-atos. Ayo nduk tak bawa menyang bumi tingkir nduk. Basa gawe apa ing atase kene ngormati kepiye wae tak belani lah kok koyo mangkono balesane marang Kebo Kenomo lho iki perkara kok ora sandadak kowe tangguh wektu dina iki ana ngendi Sultan Trenggono ora sandadak goleki angger Sultan Trenggono pati Trajan mati dening aku. Jaya kawit jayaku.
katon dari pincanging aris iki mangan patih Wonosame esuk-esuk mlayu-mlayu iki ketiwasan Kanjeng Sunan Kebu Kenanga ngamung Suratanto Sembal Macio-cio Bocah anak Angger Sultan Trenggono kuwi lha dal adepane usumi kira Katri sangkap diremu rinenggul pinambe tombe Kebu Kenanga iki iya ora pangling iki Sunan Jafar Sodik Sunan Kudus ya lah kok ora basa gawe apa ketoke nggone pinter bab agama ketoke nggone ngerti bab dosa ning ewadene tumindhae ngumpuli kewan lho kok mundhamana perkara kok ora sak etok-etok ora ngerti ayo ana ngendi Sultan Trenggono ora nrimo aku sik sarek sabar Sultan Trenggono lagi ora lega diwakilake aku nek aku piye ora dadi boyo kang apa ora masalah nek arep nyoba marang kasektenis Kebu Kenanga ayo sik ora kok teges aku ki ora wani ning sarung aku wis tuwa kowe ya wis tuwa kok arep gelut-gelutan lah ya sarung nek ditonton karepmu ngejake piye saiki ngene wae wong wis padha pintere wis gedhe kowe tilas putra siswane Siti Jenar kang pinunjul pinter dhewe aku Sunan Kudus karepku saiki ngadu ngelmu wae ngadu kepinteran nek kowe sing menang aku bakal teluk marang kowe dadi muridku piye ora masalah ora dadi boyo kang apa ning nek kowe sing kalah kowe kudu teluk ora dadi boyo kang apa dil ya babagan ilmu saiki aku tak takon kowe ngerti tasbih ngerti tasbih kae cacahe ana pira tasbih kuwi cacahe ana 99 genepe 100 kuwi batese 100 batese iya lah tasbih 100 nek dipara loro dadine 50 karo 50 50 nek dipara loro dadine 30 karo 20 lah kok ora padha ya 50 selawi karo selawi wis enak-enakan iku ngelmu pangan dudu bab-babakan bagi duit itu tuh oh lambungan ya ora imbang ah mosok 50 ke 30 karo 20 ora imbang lah saiki 30 karo 20 kuwi dadi apa 20 iki dadi apa 30 kuwi dadi dumadine aksara Arab ya aksara Hijaiyah sing 20 kuwi dumadine aksara Jawa ana Caraka Datasawala lan sak piturutane bener apa ora iya
saiki nek 20 dipara loro 10 edan ora 10 edan ning 18 karo loro lah ora indakane ora adil aduh temen 18 karo loro aduh ya kok arep dalek persis aduh teok nek dumadine kowe mau kuwi kelaku paman kowe sing guyon setan 12 karo 8 maksude iya 12 karo 8 geger sih kowe nek kuwi blek nek 12 kuwi minangka dumadine taun nek 8 dumadine minggu kuwi bener apa ora iya taun kalawan minggu iya lah nek 12 dipara loro dadine pira 12 dipara loro dadine 7 kalawan 5 iki kaya ngaku panjang karo sinden pitu karo 5 pitu dumadine dina Minggu Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu limone rangkeping dina wage pon wage kliwat manis pahit wis pokoke kuwi kliwon pahit karo pon wage malah ora anak kurang luwih kaya mengkono iya ora iya bener pitu banjur dipara loro 4 kalawan 3 papat kuwi mujudake dumadine kebak papat wetan kulon lor kalawan kidul lah banjur telu kuwi mujudake wong jejodohan lorone kuwi pinanganten lanang wadon sing siji kuwi waline iya apa ora iya bener lah saiki nek telu dipara loro loro kalawan siji lorone kuwi isen-isening jagat isen-isene bumi esuk sore awan bengi lanang wadon bungah susah nek baji kae melu nek kae kelainan oh ya kuwi penyakit iya lanjur sing siji ora ana liya Gusti kang akarya jagat Gusti Allah taala kang nguripi marang awake dhewe bab obat pitakon kang niki aku ngakoni kalah kowe pancen cerdas saiki tak takon pisan kas yen aku kalah aku bakal teluk dadi putra sesamu iya takon apa meneh bedane apa wit-witan kewan kalawan menungso kuwi padha wae urip wit-witan kuwi duwe nyawa ning ya mung kaya mengkono kewan duwe nyawa ning ora diparingi akal utawane pikiran lah menungso kuwi sing luwih sampurna diparingi nyawa diparingi pikiran diparingi akal bisa mbedake endi bener endi luput di salah di becik waduh kula paku
ora dadi boyo pangapa nyatane kuwi mau wis dadi persetujuan antarane putra siswa kalih guru menika kados pundi. Guru kudu bisa paring piwulang kang becik. Ibarat guru kuwi wong tuwa, murid siswa kuwi anak. Paribasan anak pola bapa kepraga. Lah terus menawi sak mangke kula badhe nyuwun pejahipun paduka kados pundi? Yo, ora dadi boyo pangapa yen kowe bakal njaluk patine Kebo Kenanga. Mergo wis sajroning kitab wis ditulisake kulunasi zaikatul maut. Paribasan nyawa kuwi gumantung marang sing galure. Saben makhluk sing ana nyawane mesti bakal mati. Yen kowe bakal njaluk patine Kebo Kenanga tak ikhlasake. Yen tak pikir uripe Kebo Kenanga ki malah saya gawe dosa. Paribasan kaya batang kang lambrah. Ning yen Kebo Kenanga mati langgeng abadi uripku. Ning aku njaluk bebono. Patine Kebo Kenanga mergo Kebo Kenanga kuwi duwe anak jenenge Karebet Joko Tingkir. Besok ben bisa mukti ana Demak Bintara ngesake dawuh. Wis titik kala mangsa aku kudu bali menyang asalku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mula kang saka kuwi titip marang anakku Karebet Joko Tingkir mongen nganti gedhe. Besok yen slamet panjang umur nagih janji menyang Demak ben melu mukti ana Demak Bintara paman. Nggih, kula nyuwun pamit. Demak Bintara Kebo Kenanga wis ilang. Yo, mula kang saka kuwi tentrem padhang Demak Bintara nggih. Mulai kang sowan nggih.
aku ya. Nyuwun pangapunten Mbah. Kebo kenanga sak mangke sampun tilas dulu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora usah nangis. Ora nangis sing mimpin turut dalan. Romo iya lho wis sabar ya lho. Nyatane mbok menawa kabeh wis dadi pestine, wis dadi catetane kaya ngono. Iya Pangan. Lah iki dur bila sak ketara niki ngaten Den. Pokoke janjine Kebo Kenanga karo wong Demak Minjang niki karebet Joko Tingkir menika mangke kula daftarake mriko. Daftar iki bali yo. Wis pokoke sampai kemulyal kemuliaan. Kemulan nggih niki berarti tegese laire Joko Tingkir Kebo Kenanga gugat menika mun paripurna Mbah. Jam piro setengah papat nek darung-darung niku mboten rampung wong niki niku wonten urutane malih Joko Tingkir menyang Demak niku wonten malih. Dadi dawa kudu niku taun ngarep nanggap malih lakone Joko Tingkir kaya niku. Pas. Ngono yo Paman nggih ra. Nek diceritake niki mboten nyandak ra wong niki mun setengah papat. Mboten sekeca wong sebab mangke niki sekedhap malih niku nggih ngurmati kadang muslim ingkang badhe nindakaken ibadah salat subuh. Pramila dumateng para pamirsa, para bapak-bapak panitia, kula ngaturaken dening mawon dene tasih minerjaya kineng lipur warga masyarakat Wonokerto sakiwatengene wonten ing adicara sedekah laut nyadran menika. Menika kula angin nyambet damel wonten mriki alhamdulillah lancar mboten wonten alangan setunggal menapa. Kula sakadang sak kanca namung nderek ndedonga nyuwun wonten ngarsanipun Allah taala. Mugi-mugi TPI Wonokerto mriki paguyuban nelayan dan bakul nika badhe anjayeng bawana saya sukses saya makmur gemah ripala jinawi amin Allahumma amin. Kangge panutup cara badhe kula waosaken caraka balik mugi saged nebihke sedaya panggoda pangrencana ingkang badhe temempuh wonten ing Wonokerto mriki khususe para kadang-kadang nelayan. Ngoto bogoma nyaya jodhopa lawa satara para caraha akhir kalam billahi taufik wal hidayah wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali merdeka tetap merdeka paripurna.